Yang susu pakai nih ini. Tolong deh guys. Alah, nyapa nih. Alah. Apa ya? Monggo dengan tutup celuan aja sama mereka, jangan tanya gitu loh. Ini separuh terus ya cekatan. Wah, wis arep dadi bocah jar-jaran kowe. Betul. Nek wong pedan tak parkir. Dene nek dagang. Kurang enak. Yo oke. Teh lah kaya ngene iki dah. Enak apa? Ini dicekati. Emang norin. Emangnya apa iki? Ini subuh. Ambil yang ngono mau ombe. Wis ta diombe kok. Rasane. Kondi Bang. Nek njaluk kok lek metuku. Njaluk bebek mie itu. Barang-barang iki. Minyak barang tenan iki. Ada tintane mana emang. Rasane ya Allah. As powe enak melu turuin ae. Oke. Nice. Hey. Ini apa tendepon ini? Beda ini. Wah. Malah kaya ngene iki lho. Beh, lakuane. Hei. Tangi lho golek. Apa iki? Enak apa? Kowe iki malah kaya ngene kelakuanmu. Dadi apa lho iki? Apa ta? Kowe lho malah ngombe mie kaya ngene. Lah terus ngelak lah aku ki. Keramban iki ngelak. Tak grucuk nek kowe lho iki. Iki ana sik ta? Enak apa? Ya, sosek lah no. Iki mulai cari. Nyapa iki melok-melok? Malah anak kowe iki. Handphoneku. Tak jipo handphone. Balik no. Wes, Bos. Aku tak ngidorono. Daerah lu ngombe iki ya? Wes aku lek ngono kuwi Kesusu menar nyandi lho iki. aku kok lek diseneni kletek. Dari orang loro kalau kita ini, mungkin yang lancar kalau iya. Panja tahun Eropa pas Lebanonnya. Campur. Gampang ngeliram. Seluruh. Goblok. Kok kene. Kan jenis surah wong-wong
arep gadok durane dadak tuku. Larang ngiram. Weh, matuke iki duwite njuk tuku rabuk nih Pak Klitik kae iki. Rabuk Semuk dan ikhlas masalah. Oh, mahal ini di. Ayo. Sri. Wah. Rupane iso ngene. Sri. Wah, awam banget lho. Nyapo kayak tenyih ngerah melihat bos sitok tenyih ngerah Yo, tak sapu nih. Ndang sapune lho. Ini sapu koyok ngira mampu putih. Yo iki wis nyacap lah. Ojo gampang nyacap ngono. Koprohe rambut. Wis ngoprohi sapa ya awakmu kuwi lali ya apa. Kang dino ra mek saponi. Minggu tak lereni lho pentingnya ae meneng. Lah iso aku sing dilereni lho piye to karo kowe. Wes kelakuanmu ya lah. Jane kelakuan. Kalau tamu ngono. Tamu sama kelakuane ya. Delokan ngono. Cicilan ngono. Aduh. Bas, oke, jajal baik. Oh, kene uang gua wani pacul. Tahun redeg lalu. Petani, Bos. Lah ya petani tapi sopan santun blok lho. Oh, makane. Lah, Bos. Aku rene mekar senrabu. Ngomong lek temenan. Yo, baik. Tani kurang ngono. Pesen rabuk piro? Rabuk, tangking rabuk duren ku peh 20 tahun ora wowo arepe badhok durene dadak tuku larang iram mending tuku rabuk inamu. 20 tahun lek nandur umurmu piro? Umurku nganu Bos, 18 tahun iki. Iki kok sikil kok 20 tahun, 18 tahun Bos. Lah 20 tahun sapa sing nandur? Mbokku Jenenge tak menang. Ndak aku meneruskan perjuangan mbok iki yo apik. Iya bagus. Terus pesen rabuk kuwi mang. Pesen rabuk rong kebo. Iya. Rong kebo. Jogja ngasu kadulmu kuwaget terapa. Lah duren sitok mek sak miner dhewe. Sak truk yo malah bongkon lho Bos. Ora sida badhok duren aku. Ya engko tak kei sangu kok. Kau Rasane ndi gerak. yo resik. Aku jalan tak ora. Mbak. Nyapa to iki? Sama Bos. Sama jarene salah nemu iki. Sama kowe sok kenal. Catet kapok. Galak kamu. Aku duwe Ndak mau. wis karo Bos dengan anak buahmu kok kon nang gene aku kono ya. Kerahkan semua anak buahmu. Iya, Rong kebo. ya, wis edang biar. Wis aku tak pamit sik Bos. Kami mantap ora. Ngene. Yes, ngene. Pamit sik Bos. Tadi ana. Assalamualaikum. Pacolmu gila ini tak kok gimana letong.
sakmu kuwi lho. Kan lulusan sarjana ora ada. Coba lho. Sakmu kono lho. Kowe kuwi lho njupa sak. Kowe iki sing wis lawas. Kletek gacok lho engko. Pate gasmu. Kae lho sak nang kono lho jupun. Lah iki nyaut dadas kok ngene. Kletek yo kakan pola. Manusia. Cah. Ya apa? Kalau celok pakai Serius celak celuk. Kletek kok dene. Nyablok kletek celak celak nyiram menung tajam gawe. Kontrene lho. Apa lho iki? Halo, wong Yo, dan serang keadaan yang ini ya. Tak kaget celak celuk karepmu piye jane. Yo jongo lho cah-cah lu aja diserang nemen-nemen. Oh kenyaya. Yo ngono nek wong jenenge nyambut gawe lho tak. Lah diceluk ya. Ayo kapan bekir akumu? Yo Sri emang piye lho lek ngomong. Lah iki dicelok ngegas kabeh ae. Rek kenye celak-celuk ayo kowe. Kuwi lho kenye. Lah piye to Sri memang ngomongi piye mau. Ah, dijual kata dasar kenye. Ayo aja lah. Dok, Ayo. pikir mau kok iso omong kok. Kon pira ora. Mampu kayak keadaanmu lho kayak rusak. Ya iya. Nek kok aja. Ya lah kan ngake piro. Butuhe wangi lho. Kae mek setengah sak lho. Ono kidul ngene Mbak Amin. Mbak Min sapa neh? Mbak Amin kidul iki lho. Wedhuse gudiken. Masa ya ngadai kaya ngene rek tipe. Ya enak kok tipe kalau kandang ono golek wis metu kene dibu ono sitok-sitok wis bisa ono tipe. Kok kirim ngono. Lah iya lho wong wis nang kene wis mangan rokok ngopi los. Gede kaya ngono ya lho. Ya mosok budal ngacah loro tok karo blending iki. Buone ono uyah ngono lho ndasune ben ra budi. Mosok ngacah loro karo blending iki. Tentos mau sik nyupe nang kene Mbah Jo ngono lho. Kon tambale to. Empuk ora kok HP. Engko brek nusul ora kan nusul. Telepati nang ngono lho. Telepati sepi masalah. Juragan unak Turu. Ya sing kok kendel wis balik konsul ngene Mbah Men wangi-wangi. Iya lah. Karo kon nggo sak nyadah. Iya iya. Nyendang budal lho. Ade. Juragan. Oke penting ae. Cangkemmu nang bos era kae rokok kowe. Bisa kita dadah yo. Boset to, sing nindek iki lho. Udan usume ngene iki lho, keadaan lho sama. Udan yo bene. Bayaran gandul-gandul. Wah, sabu. Bolos sapi. Napone bolos, kowe iki stuman. Keadaan yang sore peteng lho. Ya bene lho, kok ade ora bayaran neh. Gini ramen nah. Sik gudi kene ngono. Brone bos ae. Apa ngono? Njuk, masa kayak bedal ya. Sak udan. Lah nek buat Ya wis kawanan kuwi. Ini tanggaran minyak lho iki. Iki bontro tali dhewe. Beh. Oh, andang ruweget koyo ngene. Gus gudiken. Blending kabeh. Nah bisa lho. Kowe iku lho sorgi. Terus si ana si agar macul. Cuk. Beatul beasmu. Oh, Kedang lho. gram ora. Mau materan bocah oke malah germek nyanyi bose bahasa langsung berpisah gitu kayak sing sitok malah nyandi pisan dikuwang kami kan malah balik-balik gitu.
Nuwun. Oh iya. Piye lho, Bos? Piye iki? Apane? Rapi ini basoi oke kan. Terus? Tapi telas kabeh ya, dedak air iki. Yo anu sesuk ae dileri. Teng tok iki. Nah, halah, masa ngono gedimu kalah karo teng cilik. Awak kuwi. Enak terus kabeh dileri. Dileri terus kowe pe dhisik ngono diawur-awur. Apa wae? Ya dicaca ta ambil sapa nek. Masa ya ambil aku. Iya. Kita kan iki. Oh iya, mau tak kan ngadai rabuk mirip Mbah Men ngene lho, nek pesenan rabuk mau. Oh. Lumayan. Iya. Ini aku. Wis kok ngidul iki engko celuk dendeng karo kutuk wis enek. Nggo bae karo. Wis nggo alat ta mosok nggo majikom. Ya, hati-hati. Iki mak. Bualan ikan emang diasmu piye? Lah kamu kok galak iki yo. Lah kon gawa kebo. Lah coba kritik kok piye kowe iki? Iki karepmu piye kok ono bose mek kon go iki. Cuk kritik iki dan saput iki nyapa lho. Oper dadi kaleng star gitu. Masa yang ngene kaleng iki? Piye men? Piye ngono iki? Wis njol ha? Dadai. Yo. Lah iya lho. Pesen rabuk jere diternikat manuk so meni piye ta anak bae kletek yo. Tak mantemi kabeh le sampe kaset. Yuh kepento ta kentekan. Pegel lah mendan. Kaya nak bae kletek. Kita Oi, Rabu. ini loh, omai. Aku sing pesen Rabu deh ini. Duduk. Yo, iki kene omai. Yo. Kene. Kita ngono makan iki yo. Gantok malah dikuwak. Nah, bersih ono. Yang bersih. Ngapa diresi? Jepiti. Tarbu remuk iki. Ya. Apa iki?